Mama apa iki? Wak pitik. Enak men duwe ketok itu. Pedesan ayam, wak pitik. Kulupane endi meng? Entek to pisan? Entak kan boleh, entak boleh. Arep kulupan iki meng. Semundutne sapa? Maton. Mak Tun ki meng kae. Isa-isa boleh. Mak Rim mung repot. Tapi nak paling kerja. Sapa sing ngerapen nak? Boleh, kita. Nita. Hari ki bobok lho ya. Bakule sok mben hari Senin. Jadi lek ngejak bakul saiki Mas Tapo sik prei dhisik hari Senin. Lagi packing pe. Jangan no. Enggak boleh dibuang. Dibuang. Terus jambu apa lagi? Sama muta. Mbak Jas nanti. Kerja. Udah kerja. Kerjane nek ndi? Tempat ngerti. Kerjane Mbak Anjas sih tak didoi nek rumah sakit. Ngobati wong sakit. Muta. Ndak iya. Makane lek kon mangan manut, engko lek ora manut engko disuntik aku gelem. Muta. Gelem gak? Lah iya. Makane lek mangan kon mangan lek manut mangane rutin ngono ki enggak mutahmu. Masuk. Angin. Ulamu ndi ulane? Kae. Sitoke ndi sitoke? Nang temu. Urung temu. Macam saya nambungi. Tukak neneh ya. Demen ya ula. Tak tukak neneh ya ulane. Tangkas. Tangkas. Sing warnane apa? Ijo. Macam saya kan. Sing ijo dolan salin. Nari yang to. Cuk. Tak tukak neneh sing ijo ya.